Ya Allah. Terus mau kayak ngebel aku setuju kayak mau ngebel pun nanti kabar kereng pak kabar apa le ya kompina ninggal innalillahi wa inna ilaihi raji'un nanti ya Allah kayak terus ya Allah mbak nung aku kan melaku-melaku mau jam 4 pas subuh mau kayak naik mbak nung sopo pak ini ninggal kompina sih sopo bujudu mau pari atau kaya lo ya kayak berarti sebentar ya kong. Lah apa kok mara ninggal ngono apa? Enggak ora ngerti. Iya ora. Mulu malah dak parasi wong loro iki biyen. Loro jero opo apa wong. Yo akhire tak dengar. Kang wis mutre. Oh ndek iki kan gak enek ning kono ya, melok anake ya. Ndek. Ana sing bali. Mes ngopi sapa? Kang mes ngopi anake ning barep. Oh, tapi mati wae orang nduk dewe kok aja mrembuke. Yo, foto ae yo. Apa? Eh, itu lo kakung lo. Kesa. Itu lo kakung lah. Kering kakung sini dak cepet, kakung udah di rumah. Nih. Nih. Ini lo kakung, Le. Adik. Nih, nih. Eh, kakung. Ini kakung. Kakung. Ini lo, kakung. Ini lo. Ya. Rapati ngerti ndelok ne saking ngarenan. Piye ni dawae oke? Kenapa iki? Wingi sore ora tanggane dhewe. Keba. Sampai wengi. Yo, yo syukur. Mandeke 55 to. Sopo sing jemput wingi, Kong? Sing jemput sing Bima, konane anu Mbak Mas Gul. Anu nganggo mobil Kose. Oh iya iya iya. Iya. Kan 55 dah. Mantep dah. Seneng wae seneng omah Kong. Kek Mbak Go kek nembah kamar. Kek. Kek lu aku mbae sambu kan. Lah kau sesama Kerry, anduk Kerry. Oh, ada yang masuk komen. Ya engko dipaket keto bae. Kuwi ala ukuran kuwi ne sambu. Kek momet apa ora ringi numpak mobil? Iya, aku mau momet mule ora sik. Ngremes rae iki dicek kek nang pelangi dicek darahe. Ngerek masih bisa. Sangi Thomas. Wuh, hebat masa nih. Wes masak kamu cak. Gile gile. Tahu mas, mas tangi. Wah, hello. Eh, enti lo, ini lo, enti lo, ini lo. Nengin di samen. Oh mah, eh, seger, sehat. Penak pol. Penak pol. Wingi mapo apa? Numpak mobil mapo apa? Wingi. Ora. Ora. Iya, iya. Ah, lo kayak nenganu, ngedai mama ya. Ya, kok. Karo papa, kape. Senenge. Senenge. Ape. Lah padhe lho. Padhe. Wingi arep bali nang ngambung Marvel lak wingi. Heeh, Marvel turu. Kayak wis mam. Urung mak. Kang Ocha urung tangi. Urung. Ngopi. Kayak masak apa Arpan? Eyo. Lihat Pak Dito. Eyo, Pak Dito nih. Si Baki kong, oleh-oleh kong. Kape, wes roto.
pel gelek Pak De Tony ke le. Iki le Pak De le. Pak De Tony le. Ya wes, tak kenal undulan aku saya. Ah, ya wes. Assalamualaikum. Boten minggu kae. Ya, Assalamualaikum. Aku makan. Apel, apa Nduk? Nduk le. Ini makan sayur bening. Bening ya, Le. Bening. Ini iki tak tulang tuna. Kayu yang tadi harus go. Lah kok ngono? Tak doyan. Cah desa iki. Cah desa. Ambek tahu lho, wis nyajal wis. Sesuk nah. Malah doyane kerkelar, Le. Ker tuna ora gelem. Aku diremet diwarni salmon ya. Nanya nyom lemuru sa. Lemuru api saja. Milirin ni tapi. Kadok di suwi kui sen dua. Gengan, geng geng karpu mesti. Padang. Padang bulan. Yo pinter, yo. Dia penyet api, penak. Apa kata tem? Mandi, wenduk jalan ni. Paling terus cerah tiga ini semua di paling ya. Ya. Sabar bos. Sabar ya. Ya, jangan ditamplek mama. Mama ngerawok. Mulai ngerawok tadi is. Di pondo. Biasanya duduk ya teman-teman. Gelindingan lu nih, duduk aneh. Caca, ambilin gelindingan. Gelindingan yang adik dong. Enggak, malah angin yang kata. Oh, ambil apa? Ini lingguan kusuk. Neng musola deh, neng lalatan ya. Oh, kau lingguan. Ngejekan kan? Geber palingnya. Apa lapati cip nah? Lapati nak apa lah? Nyam. Duduk manis. Ngeset. Nyam. Nanti ini nyincing. Ayo. Senanteng. Enggak kena dipencet nanti. Kayak pencetan yang dhuwur kayak. Kayak lagi yang dhuwur kayak. Nah. Tenang. Pinter lah jangan saiki ya Allah dikeplek ora tek seneng satu ora tak inak killer lah nek killer lihat rang lawak ayo sedengane lah maro-maro ki tinggi ayo ngene kan gede-gede itu di rada di nyaru di lens so jumat lak dok tak cepet enak lah awalnya caranya kemoy lu pinter deh kelecap yang mana cintok jam ini ngam ngam ya boy. Ari satu budi pun cepet kan ini lagi ngarpa nih kumaya kan yang mencet gue mah jadi ya tuh mut arisan rombongan itu rombongannya pensiunan ya ngarpa kumaya berarti yes. Ini Pak Bambang itu Mbak Nganu ya Mbak Leli ya ha? Mbak siapa Pak? Leli koncomo ah oh Mbak Leli kono tak? Ngarpa kumaya ada yang mencet paling enggak paling belanya berarti nganu jejer mbak Pak Bambang kan jenggan yang oh jenggan Pak Bambang itu ya tukang kayak jajan ayo tarik kok kayak ngono lah ayo mau kakunya sampai sekarang mau ngatelpon mau ya ini ya Fer
Dereng. Ngenteni anduke garing angge tuh. Jajane malah keri. Jajane keri oleh-oleh ker. Tamune teko bingung. Sadar ora lak keri kadon. Mboten. Wong Mas Gun dawuhe panggah Mas Gun tak salahne Mas Gun. Kan ijeh ditata. Terus golek kerdus sing pas. Nah, kok oleh-oleh tetangga sedulur kan mesti adae kok kene. Terus didelehne nang kerdus. Ben dinggo ngukuti rateng leler no lho, Bun. Karo kuwi berarti oh sedeng kuwi diadane kono. Disi senese. Lah sing untuk oleh-oleh kakung sing go sedia kakung dhewe kan diadane kresek. Aku ki rada mamang mikir apa wis diceplungne kerdus apa urung. Terus Mas engko nek arep di apa laban kok di delok dhisik lho nganune oleh-oleh kakung wis mlebu urung. Ya pokoke seneng kono sak adahi kabeh ngono. Berarti neng kono lah, sedangkan si kresek abang kan memang neng area area neng kerdus kui. Oh iya lah, sing deleh salah tan sopo. Ya. Kan kui ditok nih, kerdusnya tok di tok nih tiba no. Tepat salah tan. Oh kape neng salah tan tuh. Iya lah, diadai ora kroso bahasa nih teko kono. Bahasa nih teko. Iya ngerti nih apa telepon kui? Ngertinya Mbak Nong telpon. Oh, kono ngerti sih kono. Arab, gue aku harus dibongkar, arab tentang jadi lu kok nenek. Oleh-oleh. Kayak opo ketut nih Mbak Nong sampai gue Mbak Nong dong tuh. Dulu dibuka, Mbak Nong carry tuh. Empati nih. Udah kenyang teman-teman. Marvel udah kenyang. Saatnya bobo. Ini. Ya guys, teman-teman ya, ditutup dulu videonya. Terima kasih banyak yang udah subscribe di channel Salim Ratu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah deh. Ade, dadah deh. Dadah.